diaturake kunci surga miftahul jannah. Ya. Monggo Madangkara diaturaken sesarengan. Dados. Mbak Munasiro coba kaya apa? Sri Huning, Mbak. Nah, nggih coba. Anu ngene Mbak Benadil sing bawa kula nyuwun Mas Taslim engko langgamen jenengan. Nah, nggih coba ditanjakke Mas Taslim kuwi. Ha iya. Kurang anu golek kurang gawean mesake wong ya anomane barang ra metu. Ayo. Nggih. Monggo Mas. Putri kang listyeng warni Sri Huning Mustika
tresna prapteng layon tok prangkung bojona bebila wirat moyo tan wurung Sri Huning gugur mongko mustikaning tuban ya Yan buka celuk karo mbrangkang alon-alon neng jeding kuwi to ora nembang aja dadi ula lho ya ndingi ning sawu dadi ula tak delok ning YouTube masalah polae ayo ya Yan ya Nduk Sri Huning Mustika Tuban laku Rasa
Sri Uning ingkang dipun tembangaken Mbak Dian Munasira kala wau ugi kula aturaken dumateng Pak Marsana Pilang Kenceng. Mau ana sing ngersakake ya kuwi sugih tanpa bondo. Isuwi rametu ya, Ndro. Iya, manut ngendikane Mbah Sujiwo Tejo ki karyane saire iki karyane Ki Sasra Kartana kuwi kakange Ibu kita Kartini. Wah iya, ngono kuwi. Terus diaturake langsung dangdut ya, Mas. Nggo rong rambahan karo nggih ngurmati Mas Gareng Pacitan karo Mbak Eka uget-uget men jumeneng. Wah iya, mangga sugih tanpa bondo dados. Ayo Mas Gareng. Pripun Mbak Eka jenengan mirsani warga masyarakat Wates ya enten tasih kathah sing lenggah lho. Lah nggih to, Kang Petruk Kang Bagong tesih sami wungon tirakatan lek-lekan anom sepuh isik padha ngumpul ya lek ya kurang ono sing do mulih lho ket mau. Ya ora enek wong dulur Wates ki yen ngenekne hiburan ning ngenek tasakuran ku ya ditunggu ngatek bubar. Iya. Mbak Eka mau janjiku wit sore mau urung diaturake. Pripun? Jenengan anu nembang karo ngendang? Derek nggih. Semene sing kepareng pinaraki ngenteni sampean kaya apa le ngendang karo nembang. Pake mau sing ngenteni ning kene iki ngasih mulih. Kondore ndelok kok streaming ngono biasa. Oh, saking streaming. Nanti mau kok aku iki saka pinggir kene to ngene iki. Ngopo? Kowe nek gak manjak ngono. Manjake basane wong kene iki nabuh lho. Niaga kuwi jenenge manjak. Kowe nek gak manjak mengke pas anu dualah enteni bar niku nggih aku ngono. Lha kok wis bubar kok malah kok ya. Balik wonge. Ya dipinangkani to, Nduk kok. Dipinangkani kono mudhun ning kono nyekel kendang. Karo pamudutane wau wonten Pak Mandor. Nggih. Iki wau nyuwun wonten gelo. Nggih, gelo wonten.
gubuk asmara. Gubuk asmara nggih saged. Gubuk asmara. Ya men cetha kendange wae sing munggah rene. Ngoten. Nggih, Kendangipun di beto minggah mriki. Nggih, no. Nggih, men cetha. Arep mbok jajal sik apa terus bawa? Manut. Bawa sik lagi Bawa sik, dijajal. ya wis. Nggih. Ya. Lho, Jajal kok nek gegeden dijolke. Tenan apa piye mbok jajal sik ya jajal sepatu wae. Ya. Lah nek ning pasar ke jolke nek gegeden. Heeh. Deng. Tak. Pengen disoting ya. Nah, wis kepenak nggih Mas nggih. Sae. Nggih, tak deng. Lah, nggih ngeten iki lho. Tangan wedok lho Mas penake kok kaya ngono kok ya. Bawa sik. Pun ta niki? Heeh. Bone pocong kok ya Mas. Heeh. Kok susah ikhlase to. Wis enek mike kuwi lho nyapa nyekel mike rengi kae lho. Mas aku mikir wis iki tak gawane dhisik. Lah miku akeh Mas. Karep milih sing enek kabele apa ora? Ya sing penake sing wis enek kable kuwi wis diajupne Iya. ngono kok. Nah. Sinten niku? Ayo Mbak Lurah lenggah, Pak Carik lenggah, Iya. Pak Kasun lenggah, Pak Dewan lenggah. Lenggah ngajeng katon lugu. Ya jelas Mbah Lurah kali Mbah Mandor. Mbah Lurah asmanyo. Nggih menika Pak Munadi. Pak Munadi. Dasar bagus prasaja tur iya lomo. Pak Munadi. Aku nek wis muni lomo ngono mesti piyaine kok. Wis mau. Endi? Lah mau sak gebok gede. Kuwi dudu. Sapa mau? Wis ngene Pak Agus. Oh. Nah, kok Pak Munadi. urung. Ya. Ayo malah lendremis ora. Saiki ganti aku, Kak. Nggih. Sepakat ta? Ayo sinten niku ning aku? Ayo. Sinten niku? ngono. Aduh. Ya iki tes-tesan iki. Dalang kondang katon merabu. Wah, lah iki. Kicahya asmanyo. Garwanipun Bu Sukesi. Pas. Terakhir piye, Nduk? Dasar bagus ning kok yo seneng wedokan. Wah, woprok gas kowe. Kak. Sing ngarep ki apik kabeh mburu dhewe kaya ngono lho. Mungkin lak udara soke bagus kaya Mbah Lurah. Sik to. Pak Yoyok menika piyayine lak bagus garwanipun Bu Sukesi. Bu Sukesi Rahayu. Piyayine lak kakung. Kakung. Nek umpamane seneng karo wong wedok, kuwi wis lumrah apa ora? Ya lumrah. Lah lumrah kok kowe terus girak-girak. Sinten niku? Kanggo sinten? Kula. Kowe. Nah, oke, siap. Waspada, waspada. Putri cantik sarta ayu. Ah, tenan Mas ora tak kampleng ra iku lho. Aku seneng lho, gak tau dilem ngene iki ya. Tur ya pinter ngendang. Terus. Meraati milangoni. Yo. Dasar cantik saking Jumbleng Jawa Tengah. Iya, cantik ya cantik. Gila sing jumbleng gila. Gila sing jumbleng gila. Sinten niku? Kowe lah iki. Isik nah iki. Dalang yoyok pancen lucu. Imut lucu iyu iyu. Terkonyol luar biasa. Harmoni konyol kok nganti keserimpet awas lho. Ora. Dalang kondang teriya lucu. Kiyoyo asmanyo. Saksi. Ya garwanipun Bu Sukesi ngene ya. Garwanipun Bu Sukesi. Iya. Ayo bareng-bareng nyemplung ning sesek. Jumbleng. Kira. Ayo bareng-bareng nyemplung ning jumblengan. Ayo. Masa aku tok gak meri? Gak meri kok. Gak aku, gak meri. Kok kangen? Enggak. Dapure jumblenge kangen lho ora. Ya. Ya Kak, ya kaya apa? Ketok nok.
kepinteramu, keprigelamu. Ayo. Nggih. Yo. Yo. Wah, ngono kan ya wis parem to. Ngono to. Ya kan itu mau wis cocok karo pangangen-angenanmu. Kok kene kok nggone bonang, blablas nang nggone peking, nang nggone saron, nang nggone demung keri dhewe gong. Kan ya wis bener. Tapi ki karo lho Mas, saka bonang ki tabuh dhewe-dhewe tapi ki bareng, breng ngono lho. Oh, tabuh bareng. Breng terus enggake yo. Ngaten Oh, ketok ya. kaya srageran ki lho. Ngono Paling lho. njaluk kode 1 2 3 ngono kudune. Nggih. Ya, kono, lekas. Ngaten. Ngaten nggih Pak Yoyo. Oke, siap. Nah, yang ngene iki sing tak karepe. Lah ngene iki lho. Sing tak karepe ngene iki. Gamelane Pak Yoyo sesuk didol ae ganti akapela. Ngono apik malah e. Ya, iki Ya somal. aja mutung ngono kuwi ora. Lah sing apik to, nek notasine ngono lho. Oh, iya. Aduh tak suwai raiku malah. Ah. Ya wis aja mesak-mesakne iki mesake. Mesake Wis kok cilik iso. kok ya Kok nek aku diwosok nangis malah udo lho. Hah? kok nangis Nggih. malah udah. Ya saiki dadi. Ya. Lho saiki udo lho. Iya. Apa? Saiki dadi Dadekke ngono lho. romone ngono. Bukan moro lho. Ayo. Nah, saiki dadi. Ya, mangga, ya. Yo, lah ngene iki. Asik ye. Iki kau uget-uget. Ya, yo. Nembang dhewe kok. Nyokek Mas yo nyokek yo. Yen liwat aku kelingan, kubuk kae biyen tak goleren. Ning cagak kebak tulisan karena abang kondo isih prawan. Jenenge kubuk asmara biyen kae kanggo antum tresno semuanya. Ya yo aku kowe tanpa kloso Daun jatuh sih. ketaman asmara kubuk kae nyimpan wati wiwit biyen umako saiki kubuk kae kebak cita wayang wengi ngati kakek trino catatan sajroning ati katan untur saya marati aku kowe dadi karwa kowe galeren ning kubuk asmara. Tepuk tangan tuh Mbak Eka uget-uget luar biasa, terampil tenan. Sukses. Pun matur Mbah nuwun. Mbak Lurah, Mbak Care, alhamdulillah. Mbah Cari kundur piyaine kok. Iya, perwakilan loh, niku wau perwakilan. Oh iya. Nggih, Mbak Cari iki perwakilan. Perwakilan. Iya. Tetep dicawer Mbak. Karo Mbah Cari wis rasah. Nggih sapa? Engko transfer ae, Mbah.
Lah ya meksa nekat ora. Niki bocah niki lak golek duit mesti nuwe kate ngoten. Kowe ketoke karo dhuwit suweneng lagi duwe butuh apa to, Nduk? Napa? Duwe butuh apa? Mboten napa-napa to jenengan apa anu mboten kersa menawi diparingi? Ya purun, ya Oh, iya. purun. Nah ini kan ya ora njaluk-njaluk ning sapa-sapa. Mboten, Tak kira arep mbangun apa ta apa ngono lho. Mboten kula mboten ajeng bangun napa-napa. Oh, ora Pancen dalan kula niku pun kula desain ngeten nika. Dalan dadi pertanian sekaligus. Kok iso? Iya ngarep omahku kae. Dalan Nek pamane 3, wah kuwi wah luar biasa. tandurane Dadi bleduk tok kaya aku. Awakku ireng dadi klawu lewat karo omahku. Tapi nek mangsa udan, tanduri gedang, tanduri pari, wah sip. lho ki kono dalanmu ki urung dikapak-kapane ya ora kaya Priyayi Ponorogo to. Iya, Ngono kok Man. sombong lho. Lho ngapa to? Dadi pertanian kok, Mas. Oh ya pertanian apa ya dadi polusi udara kuwi to ora dadine ora kepenak ambekan kok ya. Ya ora sambekan. Lho ngapa? Lho ora penak ambekan. Lah iya. Nggih. Iki enten pamundhut malih ngersakaken nenggih gelo. Wah, Gelo. Gelo iki. Ben dikancani karo Sinden Madangkara. Ya, nggih. Lan nyuwun pangapunten dumateng Sagung para lenggah nadyanto kuwatah sanget ingkang ngersakaken bojo loro ning kala wau niku kula pikantuk dawuh saking panitia niku mboten dipun keparengaken siji bojo loro sesideman. Nah niku nggih. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung nggih. Ning tembang liyane tetep diaturake. Lah ngono kuwi nggih. Coba Mbak Triastuti, kancane. Triastuti. Monggo dipun aturaken gelo. Yuk, dados. Jogate Mbak Tuti. Ngomong nuruti karepe ati. Yo. Pak Mendung lha iki Pak Mendung. Gen kayane mau orang munggah arep nyawer. Iki Pak Mendung. Yen pancene ora tresno mbok yo kandha wanda sing prasaja aja gawe gawati aku ora bakal Joget ya Pak Mendung. Dulurmu tekan. Yo dulure ya. Yo ditokke kabeh. Biru-birune abang-abange tokke kabeh. Pokoke ngatek mulih nyang kono ora nggawa apa-apa. Kaya ngene Ayo Pak Joko. Hey!
Ayo ayo. Mbok iya kandha. Piye jogete? Kandha sing prasaja. Aduh. Ayo terus Kak. Aduh dia. Aja gawe kelati. Ora bakalan godeli. Kaya ngene lelakonku. Dadak ketemu. Yen pancen dipisahke. Yo eh. Oke, terima kasih ya Pak Mendung. Pak Sehat Bendong. selalu. Terima kasih Pak Bendong. Terima kasih Pak D. Iya. Alhamdulillah Mas Cahyo. Nggih. Nggih, warga masyarakat Wates minggah panggung sedaya perangkat nggih sampun. Nggih. Alhamdulillah Mbak Eka. Nggih. Ki mau ngendangmu ya wis. Nggih. Ki terus nembangmu ya wis. Wis. Pripun Mas Cahyo? Inggih. Kula manut jenengan. Gandeng menika sampun jam 2:30 kula tutup. Matur sembah nuwun Mbak Eka uget-uget kalian Mas Gareng Pacitan ingkang sampun paring panyengkuyung dumateng kula sak kanca. Tetep ngaturake selamat sukses kagem sedaya para warga masyarakat ing Wates Jenangan Ponorogo. Mugi-mugi rahayu kang tinemu basuki kang kaesti sembodo kang jinangka wontenipun namung barokah saking Gusti Allah ingkang dipun tampi dening sedaya para warga masyarakat Wates.